saya masalah wase bos bal desa Minangkari saking cunti kang dijalu sampo lamo nok Ambarwati garwane sikaka tau ketimbalan kang mas kaya-kayane lakawong seneng langkawong bunga ya nok ya. Paribasane gede gunung ananging luih gede atilan perasaan yang pribadi nisun. Princess Istria sing dijaluk samplang selase masalah lese terbilang lawas rumah tangga impian sing durung kenyataan iwal due mong-mongan sampean aja ngomong kan penggilirane Arjuna tuku sarang kang gabere gedik Minangkane singe pajar beton kang gabere saumur mah libet kalangi ya ora kaya kono delengan batur-bature senok delengan batur-bature sikakam pada dua anak kabeh bahkan anak sing wis dua putu kantun giliran lima mamai danar mamai danar Minangkane saking cuk sarang nok asilang nok rasilang Minangkan sing pasekan dewi bertahun-tahun Dharma Wangsa kepengen duweni turunan ananging saat-saat saiki rasa seneng ngelimuti atine Dharma Wangsa setelah senok ngandung giliran ikan kuwu pande sarang papai lintani gedik aduampung mama kuwu pande papai lintani aja lebdi si gaweng lamung tolega kawarua ya nok ya bawasane wong ngandung iku ake pantangane wong ayu napa niku kang mas jare senalika jaman bengen wong tua ngomong wong meteng ake pantangane sesambatan ing bos baldese Minangkane saking junti eman lansaya di antarane siji ya blolik kluyuran ning tengah wengi terus napa mani kang mas kaping loro aja bae mateni satu kewan pokat bae nempel ning kandungan utawa nempel ning jabang bebayi mengko besuke wong ayu nok susi arjeti sarang kang sukae kedhi kacung sukanake mimi dewi segala perbuatan sing dilakukaken
watir nempel mengkonin jabang bebayi. Kang Mas, ucapane sampean tak sumpinga kening ati lan sanubariye ambarwati. Ula bade nurut apa segala perintah sampean demi keselamatan sang jabang bayi mengko yen lahir ning alam. Ciri manci bagja diri ketulis kegawen ing janji. Papa edaner sing pecuk dewe. Tony ga inget tayang bakasanmu mangane kucing hati-hati wong ayo. Ana pantangane maning ta Kang Mas? Kun mah sabrang mono pedese, sambel mono lekoe dipangani bae beli kena ya. Bawane bocah kuno Kang Mas, pengene sing seger-seger, pengene sing pedes sing kecut Kang Mas. Jabang bayi ye kuno Kang Mas. Nok, Ambarwati. Nggih kula Kang Mas. Pesene si kakang si cuman siji ya Nok ya. Napa mali? Aja sering-sering nenangga. Watir mengkone keteplokan. Apa maning sering nenangga ning ibu sinden. Aduh, wis belai kaya-kaya nek. Tadi Ambarwati aja nangga konon ning jero kameran bae Kang Mas. Wis pokoke sih bloli mendi-mendi ning jero kamar bae wong ayo ya. Aduh, ya suwe-suwene ku ongkob nglekep Kang Mas ning kameran bae mah. Nok. Nun. Impiane si kakangku seneng pisan lamun toh jabang bebayi lahir. Mengkone raine dedeg pengadege kaya ki kaya bapane Nok. Aja sampe mengkot deleng tukang gong. Aduh sing diwatiri kaya konon gunok ya. Sampean mai ilok merono parane. Ya mang saya nengan kaya tukang gong. Wong sing gawe sampean ya pasti tiru sampean ya, Kang Mas. Toliga bakasan kepengenan tinggal ngomong baik. Kun mah kratak krutuk ning pawon dewekan. Maning-maning godog wedang dewekan. Tinggal ngomong mengkosi kakang utawa anjani sing bakal menuhi Nok. Kadang delengaken anjani sok melas, repot nang pegawean, dadi kulane kuya coba keratakan dewek ning dapur Kang Mas. Memang ora tak pungkiri lan tak aku ya Kang Mas, iki kabeh buah katresnane kula karo sampean, sing diimpi-impiaken tetawunan lawase, sing akhire kula garep duwe momongan Kang Mas. Seneng pisan, bunga pisan atine Ambarwatiku Kang Mas. Dadi rasa seneng kelawan bungae kaya-kayane wis tercurahkena Nok. Apa maning delat-dela maning senoke lahiran. Mengko bakale umah rame maning Nok. Ya, beli bakal sepi, si kakang bakale seneng. Mengkone si kakang bakal diompoli ya Nok ya. Bakale rame nang tangisane bayi ya Kang Mas. Kaya konon ya Nok ya. Toliga Nok, senoku ajai Nok ya. Nyewoti anjani. Kang Mas, ari mau kulaku ora sewot. Cuman sekedar takon. Soale kulaku ngrungu lamat-lamat ya maukah? Ana suarane bocah, mangkane kula kutakon. Apa iya apa beli, mauku ana bocah dolaning kene Kang Mas. Tapi nyatane kan anjani ngomong, bakakuen je suarane anake tangga Kang Mas. Soale melas Nok karo anjani ya. Esuk-esuk jam telu bengi anjani wis kratak rutuk ning pawon. Gawe sega utawa nanak nasi utawa adang.
Mulai iwak, bebasuk lambi, bebasuk piring, pegaweane Anjani kabeh nok. Ya pasti Kang Mas, kulaning Anjani ku banget melas, banget sayang. Mulane apa-apa ilok tak takoni, apa-apa ilok tak elingaken ku Kang Mas, saking sayangi Kang Mas. Cari dewek wis tak anggap keluarga dewek Kang Mas. Syukur karika yang konon sinok, tole gaya Anjani ku sing awit cilik mula, sing awit melu ning emboke bujang ning Kanjeng Rama. Sampai tumakan ning Anjani sekian wis dewasa, mung kaya kayane Anjani ku kayane kaya, ora pengen rumah tangga taya, dewekan baik kaya konon. Mulane kula mau nakoni, sebab banyu matane nganti kumajakan, bokat lagi nduweni beban pemikiran. Bokat usia wis semono pengen rumah tangga, arep ngomong bliwani Kang Mas. Bokat semono ga. Apa sedurung-durunge wis ilok takon tanuk ning Anjanine? Kulane durung pernah nakoni Kang Mas. Durung pernah nakoni. Lawas Anjani ngawula bebarengan ning kene, tapi bocahku sipate pendiam Kang Mas. Dadi menengan ya. Menengan. Bakal beli ditakoni meneng bae. Tole ganok ya. Wayang lamun langka Anjani ning omakien. Kaya-kayane kaya kapal pecah kini nok. Blangkrakan kabeh umahe ga. Kulane gaya kesepian Kang Mas. Oh. Sepisan maning ya nok ya sikakang tekenaken maning ya. Aja ilok metu-metu, aja ilok nangga, lan aja ilok mangan sembarangan wong ayu. Kang Mas, kula nurut ucapane sampean Kang Mas. Iku kabeh demi kebahagiaane rumah tanggane kula karo sampean. Ya wis syukur anune sih. Mung nok jagate kaya-kayane wis bengi ya. Senoke wayahe istirahat maning. Melas kelawan jabang bebayine. Ya wis ayo Kang Mas. Ajak kesuwen kita bareng-bareng istirahat. Ayo. Ayo Kang Mas. Ayo, ayo Kang Mas, ayo bebarengan. Ngaturaken matur kesuwun sanget sesampuni dihormati Aa Maulana Adeoy. Aa Maulana minangkane Arjuna Toko Aa Maulana kantun gilirane mamaku pandekendi papa eling tangan sampun sok lamunan sareng kang gapere kadik minangkan kang gapere sing duwe panjat beton dewe kang gapir iman lahat saya. Papaya danang, papaya danang sote minangkane saking pecuk dewe, nokrasilan minangkane saking pasekane. Sok tinggi ngelamunan
sing awit cilik temekan dewasa. Urip ora adoh karo kuburan. Kang gapeng sing duwe pajar petong dalan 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 ayang apa ngerasa ngasenek ayang apa ngerasa ngabungah kaya bebatuan ngatur akan matur kesun kang gabir sindue pajar beton emang saya selawase biasa-biasa nek enda saminggu pempinto wong ngubur kian wis oli saminggu raka wong ngubur-ngubur kelingan akan gaber kenang bukta lengi yanu nemaiya tongok akan kira-kira wong pada waras kabe. Aja pada nemoni penyakit, aja pada nemoni sengsara. Ngaturakan matur kesuwun op mina, minangkane singaran ing Singapura dewe. Kadang ngerasa kaken bunga. Lamun deleng masyarakat kabeh pada waras. Nopina singanan di Singapura sampun sok lali. Lagi bulan mau ma pada ngubun sadina pindo. Barang anu kita uripe kunci, kunci kuburan. Aa Maulana minangkani Arjuna tungku. Adi wong kunci kuburan iku mangane ngenteni wong dikubur. Kantun giliran kang gaber. Kalingan sopek kenang borale kang gaber sing duwe pajar betongot. Seumur beli rekanya. Oh, San. Delengan hey. Kuburan pada anyar-anyar kabeh ya. Iya ya, Pak. Sing awit usume corona. Iya. Biasane endah lagi usum corona masa dina ping telu wong ubur ning kene. Aya iya umum lagi pengen mawa. Iya. Barang kene oli seminggu lah awong ubur-ubur. Ya wis singan wato lagi bari pada waras kabeh. Ya ki kunci kok ora jajan-jajan. Kah. Kan kuburan kan kawuru kelih. Iya. Sedulure demot kan. Sapa kan kawa? Sedulure demot anyaran. Iya. Eh hari waya ku kunci kunku. Ah. Kunci waku. Kunci kuburan si kawit cilik mulak. Ai iya ya wa. Jadi kunci kuburan kula kawong seneng ya gonawa ada yang ngajakan mana ning restoran ta. Iya ya wa. Maning-maning ketemu maning kalau kuburan. Karo menyan maning ya, Wak. Menyan maning. Barang anu turu ke jondolere yang nimpa. Iya. Ya, turu di kuburan saban bengi. Jondole wis bodoliku ya, Wak. Jondole bodoliku. Ya sing darani nasibku ya iya bae nasib. Ya wis bagen, Wak. Sabar bae, Wak. Biasa, ih. Lagi raya agung pada dangdang. Pada iya. Dangdan kuburan. Ya oleh ketumpeng ora Wak. Ya nune ma iya. Kayak aki mengenteni wong mengkonon ora. Iya ya ke. Ngenteni wong pada dikubur, ngenteni kuburan pada didangdani. Iya, ya tau iya, pada jajah. Tau ya ke. Ya nasibku kayak kenen ya gonawar yang urip tinggalam dunia kayak suka bijaya kusuki ora. Iya ya Wak. Dua mobil, dua.
Iya. Perahu. Iku genang mangan bae sadina dina beli kuat-kuat acan. Ngenteni wong mati bae ya, Wak. Ya kalesan nasib ya. Artinya kayak kita ku seneng ora lamun ana wong mati maning gak sida mati ya pada. Sambaran awak oli kuburan oli duit kita niku. Iya kai bae aki bae sing mati dingin. Dudung tentu sing arane nasibku. Wah. Bokatan sira sing dingin. Iya yaki. Ya iya. Oh dingin. Delang kuburan maning dibersihi maning. Kuburan maning dibersihi maning. Iya, wak kunci mayang enteni bae wong mati ku. Dadetongan dikake wong mati. Wani jeglong temen. Aduh, kadi singarane nasib ku nasib ya. Wah, kon kuburan anyar ku kuburane manyung tak kon ku wak. Kuburane manyung kalebak anak. Sebelah, ari taslek sih. Taslek sebelah kanane taslek. Winginane ku mati. Mau netaslek kayak kini mbok kek. Ya. Ya ya sap ya wong mati mebeli wene wong sing mati ketabrak ya. Iya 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 Wak. Masih bayi ya. Kampret sindi Wak. Nah kadi kadi kampret manding ke anak. Ya kampret madudung mati nih gak. Ya. Kau dingin. Ladalah. Anak rampak-rampak ke manusia anak. Kaya-kayanya makin ke arepan ngubur maning kini. Tetonggo nih bokat baik ngubur maning. Rada edang kuno. Ayo rakyat, rupane Melayu namanya lo, ayo digedak, digedak, ayo, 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 ayo. Ho, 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 ayo, ayo, ayo. Ayo dicadak. Astagfirullah. Oh, lincah memang. Licin, kin singgah weonar, kudu kena rakyat. Waduh, astaga, ya isma. Udah, Pak Kiai. Astagfirullahaladzim. Kula, ngerasa kena seneng nih sampean ya. Bisanya seneng apa sampean orang ngeluh ya. Setiap bengi sampean gladak-gladak setan ya. Tapi nyen ingsun mengayati ibadah nisun turu tembek yang lilir ya. Sebab bapak coba baik sampean dipikir ya. Anak beli manusia nyandak setan, setannya kena. Ya memang pada kenyataannya malaka ya. Langka ya, isu tembek kepikir ya. Tapi apa ya isun singa becilik tekaning dewasa kaya kenen ya. Setan setiap pengi ya. Bisa katun. Iku justru iku rakyat tang tadi aneh ya. Paribasane ya. Sampean ketinggal. Karo anak rabi pegawaian sejen ditinggal. Karena apa ya. Senajan mau setan ke orang ganggu. Tapi apa gawe geger ning rakyat. Ning Tegal Simpar. Justru Pak Kiai, jare sampean kah pula sifatnya manusia ora bisa ndeleng setan. Toh tapi kenyataane sing disebut ni masyarakat setan bajang-bajang bentuknya cilik selalu gentayangan ing desa Pak Kiai. Yen mangayati senajan paribasane ya, setan makhluke Gusti Allah ya. Sampean manusia pada bae makhluke Gusti Allah. Mung apa sejen sifat bakal sejen ya. Bangsa ini ngalus, bakal sampai di wadak. Bakal wadak itu bisa dideleng, bisa dimek.
tapi bangsane alus ya, bangsane setan. Ya, ora bisa dideleng lan ora bisa dimet ya. Nah, tapi kenyataane kiyen kedeleng kiai, sing dadi aneh. Ya justru iku rakyat ya. Tapi ya isun pesen karo sampean. Ya, siji aja turu sore ya. Lawan sampean ning pojok papat ya ning umae ya. Nggo syarat. Syaratnya siji pring gading ya. Atau pring kuning pada ya. Lan godong kelayu. Lawan sampean ya dedonga jejal karo pangeran ya. Malak mandar setan mau orang goda karo sampean. Ya. Lawan tabahkan imane ya. Jejaluk karo kang kuasa. Ya, malak mandar setan bakal ora goda ning sampean. Terus Pak Kiai, kula ke wis tanggung lan patroli saban bengi, langkah selanjutnya pripun? Seniki ya sampean mulih ya ning asal sampean ning tempat panggone sampean. Senajan sampean mulih tempat panggone tapi bareng-bareng ya mengawasi bokat ya setan mau kang sebut bajang bisa goda maning bisa dongol maning ya ayo sini yuk para pamong lo suara ini apa maning sedurungnya kita ninggalakan kuburan terasa aneh Pak Kiai amot endasih uyang pikire rakyat nggih Pak Kiai jare sampeyan boyongan mlakune ake wong laka raine masyaallah sampeyan kang dikejar-kejar setan gitu tuh ya bakal mau wujude kering ya jim setan dayang berkayangan. Anapa nusa? Aja ganggu ning para rakyat ada ini kesekal kesipar ya. Tolong sampean sumingkir ning kadepan ning para rakyat. Termasuk ya sing sebab nusa. Do timbalan. Aduh sampean kita kata kamene terus wong kone sun nyingkir. Urublis sinusa kian kih pangkonane bangsane isun nusa. Ya isun mengerti. Yen tempat kuburan panggone awak. Aduh. Tapi tulung. Aduh. Sir ajang ganggu ning bangsane manusia. Gawen dalan sebab apa? Rakyat kabe aki ngejar-ngejar bangsane setan. Tulung ya. Pain dalan ning rakyat kabe. Angkat dikit, angkat dikit. Nginung dikit, nginung dikit. Ayo, dikira setan. Angkat dikit, Ganesha. Ya. Sapa sirak? Insun sebagai kiai ada ning Tegal. Sipar ya, iki para rakyat termasuk santri-santri insun. Kiai ya. Ya. Kari kiai ku ngerti ning agama. Ya mesti. Ngerti ning adab. Ya. Pak kiai. Priwen. Kien ki panggonan insun. Ya sekudua para rakyat mana sih nyingkir? Masa ngokon isun nyingkir? Eh setan, dan awak bukan sengaja. Udah bisa disir, ingat ya. Kalau kepangeran ya. Lagi apa pada? Bismillahirrahmanirrahim. Ya karena budu, ya karena setangin. Aku menyembah padamu. Aduh panas. Aduh panas. Ya betul. Ya semestinya duduk setan kan ya. Sejen bentuknya. Sejen ya. Duduk pun. Masya Allah. Mana gara-gara ini apa rakyat tanis Tegal kesipan. Semula semono sampean ya. Tetep ya. Tegang loh.